Kalau saiki anakmu ding angkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Ming upama. Jeleng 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 jeleng. Aku nglekar. Yo. Omong-omongan. Kalau saiki anakmu ding angkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Gelase ditangting tangting tangting tangting. Karo kok telu kene iki, antar telu kene iki. Iki antar aja, kira aja. Yo. Tak goleke watu sik. Yo. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Yo. Iki aku. Yo. Aku meneng wae nang kene iki. Karo karo antar jodoh tangan. Pisah sedulurane. Iki mergane patemu, Kakang Antarja dicoba mungsuh aku. Ayo, legane atiku, tung delang tak. Kowe karo kancaku Antarja, do nuthuk gede-geden. Cleng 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 cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Ming upama. Jeleng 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 jeleng. Aku nglekar. Yo. Omong-omongan. Kalau saiki anakmu ding angkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Gelase ditangting tangting tangting tangting. Wah, aparanane. Kose. Aku nek tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus aku digendong. Kowe ngoyak senjaki ngoyak karo kanca ngoyak Antarja aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. Yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ana sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werkudara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Hi. Jane bento. Iki mau meng upama, Werkudara. Iki saiki dilangke. Iki mau meng upama, Werkudara. Iki saiki dilangke. Sing gendong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Yo. Aja kuwatir. Jane bento. Iki mau meng upama, Werkudara. Iki saiki dilangke. Sing gendong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Yo. Aja kuwatir. Tak oyake. Nah, sing buater. Senjaki cekel, garuk aja cekel, Antarja cekel. Ora ana sing cicil mbok iki. Gondok blekuduk suaru gembol sumorante. Ayo, kowe arep ngopo Senjaki? Aja malang krek nang ngarepe Begawan Durna apa mbok kira kowe iki wong digdaya dhewe sak donya. Nyatane kowe bareng karo aku nggawa Kyai Cundamane kowe mlayu sifat kuping. Ning saiki lah kok dadi kendel temen kowe wani menthok karo Begawan Durna sing nggawa Cundamane. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kyai Cundamane. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe 100 taun. Moro kaki timbakno. Ora minggat karo aku. Kene marganing pati. Lho. Nanti pusakaku iki mau ya. Antasena saja. Terus le.
Senjaki aja edan. Wah. Durna bapakku. Senjaki. Dudu Senjaki. Apa kowe? Aku Werkudara anakmu. Aku Werkudara. Majakku. Ora ono kowe aku mati tenan Werkudara. Kapake kowe. Werna-werna. Ditendang dijotos, dibanteng. Digajol. Senjaki pancen setan. Ora ngormati karo aku. Ora ngormati lek dadi pendhita. Telat, kowe teko telat. Jaluk ngapura. Ora ana ngapura kanggo kowe. Kejaba kowe iso ngaturake batange Senjaki nang ngarepe Begawan Durna. Wah, bungke. Sayuk rukun sak kancane. Mutar kowe. Senjaki kowe iki playumu sepira? Werkudara nggunakake aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep. Candhak karo Werkudara sabetke ngebok modar kowe. Wis ora ana sing ganggu gawe karo Begawan Durna. Uripke Durna aman sejahtera. Ora ana sing mari njotosi karo Begawan Durna. Oh, padake aku tok iso tok kalahke. Padake ora ana sing berani karo Begawan Durna. Sambat to kowe saiki. Ngopo e, Mbah? Ora wong tuwa kok nangis. Nangis. Mergane Arep tak cucuki. ora yo, Mbah, aku ki putu sing bekti. Syukur nek ora. Nek ketoke kok hooh. Bapak mau nang ndi? Ya, makmu cilik Setyaki. Lho, kok doyak ngopo? Mergo Senjaki ngajar karo aku. Anane wong tuwa diajar. Anane wong tuwa diajar. Ora seru-seru le omong. Wis tratapan aku. Anane wong tuwa diajar. Ya mergo aku nggawa cundha maneh arep mateni Senjaki. Terus bapak ngoyak mak cilik. Sing kakon. Aku. Tok kon ngopo? Senjaki kudu mati. Pokok ngono ki wong tuwa. Aku tak takon ngono ki wong tuwa apa kudu? Wong tuwa. Wong tuwa kok cangkeme elek. Sesuk tak londrene. Antasena. Antasena. Nek nganti Majlis Setyaki mati, mergo bapak Majlis Setyaki mati sing ora trima Wandarawati. Wandarawati geger karo bapak. Tegese kowe wong tuwa sing seneng gawe urup-urup perkara, wong gerang sing seneng gawe perkarane negara Ngamarta. Apik wong ngono kuwi. Elek. Elek. Wajibe wong elek Dijabke. dijab piro sapa? Kewan apa? Nah, ora ngono kuwi Antasena. Aku wis tau. Ora pas. Ora tak jitet ya ora. Aku jaluk ngapura Antasena. Tangane arep ngapa? Tangane arep ngapa Antasena? Tangane wegah aku nek carane kaya ngono. Waduh, Werkudara. Werkudara. Anak lagi Werkudara. Waduh. Werkudara. Setan. Wah. Ambles bumi. Durna bapakku eneng apa? Durna bapakku eneng apa? Ayo tangi.
Werkudara. Anakmu Werkudara. Sopo? Antasena. Anakmu Antasena ngajar aku sapen-apenake Werkudara. Wah. Kowe ngoyak sencake. Antasena duduk di belakangku. Iya. Bareng aku balik mripate mencereng. Ketoke ya arep halus sapi kene suwe-suwe saya kasar terus aku saya diajar. Aduh. Antep Antasena tangane mbangane sencake Werkudara. Terus piye? Antasena doyak. Wong e ambles bumi. Ora iso ya. Ora iso. Menungso ora dadanan sapenake dhewe ora. Wah, ngopo? Mbok ana sing nyocok cangkemku ya. Mula kowe Antasena nek ketemu kudu diajar. Aku ora trimo Antasena kok wani ngajar mbahne iki anggap apa? Aduh. Antasena kudu tak cekel. Yo. Nek ora nganti tak cekel, aduh. Oh, lagi apa? Anakmu tekan jero nggawa guthek. Nggugu karepe dhewe iki nek ora tak cekel, cuman wae iki ora iki. Dijak anggar. Wah. Gatot wonten timbalan. Mrene ngingstaken dawuh. Ya anakku kok dudu putra panjenengan Rama Kyai. Durna bapakku dijaga ngingstaken dawuh. Aku tak ngoyak Setyaki ngingstaken dawuh. Iki serius ora iki? Aku kok semelang to ya. Kok Werkudara lunga kowe bres. Mboten ya. Kula menika mboten badhe wantun kalian Rama Kyai. Menapa dipun dawuhaken tentu kula sendikani. Yakin? Yakin. Sumpah? Nggih, sumpah. Sumpah kowe? Nggih, kula sumpah ngertanipun Kanjeng Hyang Durna. Ya wis, nek pancen aku percaya. Nggih. Werkudara? Nggih. Sencak itu ya. Yo. Aku mau ditunggu Gatotkaca. Yo. Gatotkaca kowe nunggu aku ya. Nggih. Mau nak infus entek ditambahi ya. Nggih. Ngestaken dawuh. Tunggunen Gatotkaca Setyaki lak golekane. Gatotkaca. Wonten dawuh ya. Kowe murid sing pancing teneng karo putu sing pancing bekti karo wong tuwa. Nggih. Aja wisan-wisan wani ngantemi karo wong tuwa mergo kuwi neraka pampane. Nggih. Nek kowe wani nyenggol karo mbahmu sing menehi ilmu karo bapakmu, nek nganti aku wani nganti to senggol, wah, kowe matine ora entuk dalan. Nggih. Mun aja wani karo wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Nggih. Ngestaken dawuh Paduka Hyang. Tenan ya, Ngger. Najan sing goleki aku kuwi adimu kakangmu ning kudu tok elekke. Nek ora tok elekke, wajib tok waneni. Sedika ngestaken dawuh. Antarja iki. Nggih, Kanjeng Hyang. Arep apa kowe? Dipun dawuhi dening Dimas Antasena. Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking Paduka Kanjeng Hyang. Heeh. Ora apa? Ora trima. Mesinipun kula mboten badhe trima, Kamas. Nyuwun pamunten. Sawun kados mekaten, Dimas. Hyang Durna iki pakartine ala. Nek ora diajar ndak tuman, menawi Kamas badhe miloro dhateng Hyang Prambantuna. Kula ingkang mboten trima. Lho, yen ngono siadinge wangero Hyang Durna, mestinipun kemawon kula badhe ngayomi jer menika tiyang sepuh. Yen ngono apa kelakon pas dulurane antaraning Antarja karo Gatotkaca pisah merga Begawan Durna. Yen pancen Kang Mas Antarja badhe miloro dhateng Hyang Durna, kula ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan. Ketok kedhamu. Ketoke lair
kowe ning Ngamarta ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Pancen kula ajangi. Saiki arep ngopo? Aku manut karo Raden Antarja. Lho iblis. Yen ngono wis pancen wani karo pun Kakang sing tak wedeni apamu. Ayo jajalan Antarja, jajalan Galukaca. Kene marganing patimu, kene marganing patimu. Badhe lapor menyang. Antarja teko ya mripate abang tenan. Ki Gatotkaca pisah sedulurane. Aku ngewangi Paman Jaki, kowe ngewangi Bawadana. Iki mergane manemu. Iki aku wis mempeng banget modiar. Anak Werkudara do gelut. Kok sing nggo sasaran kok mestakaku. Dieng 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 dieng. Maune ki lomba. Mau lagi meng mak des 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 barang arep rampung kok des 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 apa kene arep rampung kok cepet jreng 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 dedeng tandeng tuso Dara Werkudara ngopo menggen-menggen apa kowe? Goleki Senjaki. Ketemu ora? Ora. Kowe tak kandhani. Wah, ngopo? Anakmu gak kanca karo Antarja nutuki mestakaku. Wah, apa ya? Gatotkaca mau tak kon nunggu aku ki jebul nang ngapusi. Kakane teko ki tantangan kae. Gatotkaca nunggu kene iki, Antarja nunggu kene iki. Iki Antarja, Gatotkaca. Iya. Tak goleki watu sik. Iya. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Iya. Iki aku. Iya. Aku meneng wae nang kene iki. Gatotkaca karo Antarja tantangan. Pisah sedulurane. Iki mergane patemu, Kakang Antarja dicoba mungsuh aku. Ayo, legane atiku. Tung dlang tak. Kowe Gatotkaca aku Antarja, do nuthuk gede-geden. Cleng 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 cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Ming upama. Jleng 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 jleng. Aku nglekar. Yo. Omong-omongan. Kalau saiki anakmu ning angkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Gelase ditangting tangting tangting tangting. Wah, aparanane. Kose. Aku nek tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus aku digendong. Kowe ngoyak Senjaki ngoyak karo kanca ngoyak Antarja aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. Iya. Aku mesti melu karo kowe, ora ono sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werkudara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Jane bento. Iki mau meng upama Werkudara. Iki saiki dilangke. Sing gendong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Yo.
Aja kuwatir. Tak oyake. Nah, sing banter. Sencaki cekel, Garukaca cekel, Antarsa cekel. Ora ana sing cicil mbok iki. Werkudara. Piye? Ora banter-banter. Kebanteran cangkemku melambe-lambe. Kena angin. Dalonke. Iki sik kebanteran Werkudara. Alon sithik nek. Ya arek kecekel sok kapan nek ngene iki. Wah, lambene keder yo ben. Sing bakku kecekel. Cekel, senyaki karo Garukaca karo Antarsa. Yo. Piye? Tak kira ki nek wis aman. Polisi kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antarsena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe balik mlayu rono, Sencaki ngantemi cengelku. Terus piye? Aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah, aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso aja. Wis gawe kene. Nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antarsa ngono ya. Yo. Ngono aku Garukaca ngoyak aku tak muni Garukaca. Yo. Wis gitu ya. Yo. Sing banter. Yo. Werkudara. Piye? Garukaca tekan dhuwur. Tuh ya, Garukaca. Yo. Werkudara. Piye? Antarja mlayu banter banget saka mburi. Werkudara, Antarja mlayu banter banget saka mburi Werkudara. Telat Werkudara, telat. Wah, Telat. Aku nek mburi Antarja ki terus balik. Ora mlayu sak banter-bantere kok. Doyak Antarja. Doyak terus. yo. Werkudara. Opo? Nyaki Werkudara. Opo? Nyaki. Sopo? Nyaki. Telat Werkudara. Ora cetha. Wah, tak kira nek njaluk kuwaci. Sencaki Werkudara. Oh, doyak. Antarja Werkudara. Sencaki Werkudara. Antarsena Werkudara. Bubradegan. Sencaki Werkudara. Antarsena Werkudara. Gatot-kaca Werkudara. Antarja waduh Sencaki Werkudara. Gatot-kaca Werkudara. Antarja Sencaki Gatot-kaca dadi siji Werkudara. Jarwo men. Asalamu. Tobat abitke. Wah, luweh. Piye, Pak? Golek es teh.
Pripun Kakang Drona? Tangi. Jam pira? Lho. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandhane ngayal ra. Pripun kok awake kok dadi remuk kaya ngoten. Aja diajar karo anak-anak mendo. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulun Pot. Sinten dewate? Betari Durga. Betari Durga. Kula mboten lega nek ora arek uripe wong-wong negara Ngamarta. Rama Dewaning Sun